Udar. Wih, kok udah sampai udar? Wih. Kok udah? Bolong update silakan oke saya. Get. Super. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi channel Cuma Sana Bro, channel Jawa Sing. Jawa. Ah, oke Bro, sebelum cuman awal dhewe bakalan kulineran. Mas ayo. Selak anu Bro, selak cuman Bro. Ya Bro. Kita bakalan gawe konten kulineran. Ya Bro, Ci. Oke. Aci yo. Parkir e, wah cocok inopa-inopa iki. Saya rono saya tarik biune Bro, delok. Neng kene iki tamune lagi ngomong ngeri-ngeri Bro. Walah, inopa nih bos, single dong. Apa lagi? Seret, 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 lebon odor. Melebu kiri. Lebon odelan. Kene lho, enak parkir e, Bro. Seret. Ono lho, ono lho. Iki lho cedek motor-motor. Ono lho, ono lho, ono lho. Wis ene endi? Iki lho gini wong mati pancal wong. Ono lho, kene lho. Oh, petor kok dipanasno aku mo. Lah kene. Ayo ono wis. Ayo. Wala. Iki seneni wong kok. Wis sak kene ngarepe polisi lho. Wis kene. Wis kene. Wis, kene kene kene. Leder pura. Leder lu dibran suruh. Wala. Wis sak kene wae. Ya tak pras. Kene lho kene. Tak pras nek kene. Kene lho. Yuk, tamu nunggu wajah kene bro. Sangat banyak sekali pemirsa. Jungle, jungle sih. Jungle, jungle, jungle. Yes. Wes. Aman. Aman. Ayo, kita tanya dulu bro, apakah masih ada? Cuma numpak keras sih. Jungle aja lo. Wes, ayo. Loro karo nih. Loro karo. Yo, kita bakalan langsung sana bro. Seorang jeman bro. Apa pak? Enggak acara apa-apa. Monggo. Acara apa? Wis obob. Acara apa jadi ini, Bro? Pak polisi ini ngomong ngono. Padahal apa tidak kawe acara. Ya ora. Guys, yo. Bagi banget, Bro. Tuh lho. Iki kok mobil nopek nopian, Bro. Si nopek. Kita bakal ketemu lagi nanti di Jakarta. Ya, Bro. Ya, di Jakarta ketemu nopek yo. Ayo, wis ngono ae. Ayo. Mau make men ini. Di lapangan langsung langsung anu apa jenis gue langsung pesen Pak Mat Budi langsung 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 ya ini betul ya apa ini Pak Arif ya orang apa ini Pak Arif tuh orang apa orang ya saya nguri orang ini Pak Arif Pak Arif makan nasi kisah mas dua tiga orang aja bu masuk tiga aja gak ada tempat nunggu dia tetap digolek nolak gak pak gak wes gak ada tempat nunggu gak opo lah sih wes nengenai iso gak opo ngono ngono gak opo aja soalnya neng ternyata ada bapak bupati bro Pak Arif Rohman cuma awet dia gak pengen petok lodi iki spoiler lagi bro. Yo, soalnya kau neng ngarep petok sing ora ora. Gelarit. Eh, kau minder. Apa? Petok wong ngono kuwi. Wedi wae mau. Piye kowe kok? Wah, yo. Wah, lah. Yo yo bola. Ayo pengen. Alah aku. Apa ne? Apa? Kowe sing mancing aku sing ora. Iki gudi. Kok iso lho. Ora kalah. Tok mancane ndang gede kan disebari ini kene tuku ning kene yo. Ketok nih kok pon. Lho lho kok makane iki lho. Lho lah cangkeme kok rusak cangkeme mandor. Maaf dor cer. Lah maaf sih. Aja. Iki cangkeme bentek pikiran. Haji. Lah lek kok iso. Oh. Kok iso biayaan rene? Lah kok delok lho lho. Ya Robi, iki opo ki? Iki enek anuran bereng apa jenenge Nila, Bro. Wah, ternyata Pak Pangat duwe rahasia tersendiri Bro ning guri menan, Bro. Pangane wedhus iki cinta iki. Mosok sik. Ya, Bro. Kok gene serok ya? Ya iya. Serok. Tak golekane tak serok. Wis ayo. Kok serok iki yo. Kae pakane iki wis ayo rono, yo rono kene ngrepi wae niku ne. Iki eh aku tak tekok-tekok. Aku iki pengen ngrepi rono lho. Iki wong sak menake iki pesenan wong piro pesen berapa porsi lho Bro niki ne, Bro.
Iya pak. Teko ini rombongan dari mana saja? Nyo cokelat sotain. Tiga apa kira nih? Iya. Dapat pesanan banyak bu. Alhamdulillah. Iya. Celok celok pak bro. Ya Allah ngante rata wasik loh kata celok kayak mana? Iya. Kan tadi berapa bungkus? Tidak apa apa ya. Berapa porsi bu yang di depan ini semuanya tadi? Ini tadi 75 porsi bu, tambah-tambah tapi. Tambah-tambah terus terus. Dari rombongan mana ini bu? Perhubungan. Menteri Perhubungan. Menteri Perhubungan. Sama Pak Bupati. Oh, Menteri Perhubungan sama Pak Bupati. Nanti aja. Nggih, tenang Bu, pokoknya Bu. Tapi ada tempatnya. Nah, yo kae ben tertib. Oh. Nyampe AC, WC. Kemal Pak Ronaldo. Dulu tau, dulu tau ngalah, Don. Tojo. Wes, ada nih. Iya. Wes, iki pengamai gede. Iya, pihe, pihe, gak biayaan yono, gini, mungkin penjablok kok. Jajal gedine lho, pon. Nggak mau kacak gini, nggak kalau pitek lho. Kurang sih. Kok pitek? Kurang lho. Ya Allah, moga-moga ketegur. Hah? Ini ngarep jalan, apa sana mas? Saya tak dulu. Ya, segalanya ya. Wes. Ayo. Ayo toh, dar. Wih, kurang sih, kamu tidur. Wih. Gorong abe silakan. Pintan-pintan pintan iki. Pintan. Gorong. Bu, pintan. Ya, paling patang kintal setengah sekitar. Patang kintal setengah. Iki, Pak Pangat. Nggih, kula Bu Pangat. Oh, Bu Pangat. Ya Pak Pangate pundi? Gorong, gorong. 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 Lele nggih. Lele nggih. Ngono nembe ngertos sampean. Mosok tunggal mboten sarbuk tumbas. Gang apa jenenge? Napa? Tuku gorong kabeh, Mas. Gorong kabeh nggo anu nggo persemanan nek Pak. Pinten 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 semuanya? Nek 4 kintal berapa? Lah nek sak kilone dinyawung 16 sih, tuku kabeh. 16.000. Nggih. 16.000 penganu berarti 16 juta. Pak sangat niki. Nggih, Bu Pak. Alhamdulillah. Cacah ya Allah ya Rabbi. Kondi aku dibawa lho ya. Oke. Orang Papua Orang mana? Orang Qatar ya Mas ya. Orang Qatar nggih. Nah, ngopor dari sini kan? Dari sini. Waktu mana aku lanjut masak Mas. Oke, okay, monggo Bu. Bu Pangat nggih niki. Mas borong tenan ya. Oke, okay, siap. Wes nanti. 16.000 cuma. Bu Pangat niki. Oh iya iya. Lek dipancal wong iku, Dok. Nggih, Bu, mboten jaring. Pancen biayaan iki, Bro. Wong anggete kula ajeng ningali setunggal. Oke, oke, oke. Oke, oke. Wes apa wong? Sok kilo 16. Sok kilo 16, Bu, nggih. Oke, Bro. Lho nanti balik lo cari gini. Ini ngarep kono aja lo. Wes enek panggone kok. Wes enek. Wes enek. Halo, ana apa napa buka Prasetyo bereng? Wede, sudah, Bu. Sudah. Ini sini puro. Ini sini puro. Bayar kah? Oh, ini gini kula. Dereng, tak ambil mesuwe terang. Oh. Ora Jumatan iki. Hah? Jumatan apa? Jumatan setengah setengah siji kok semono. Iya, mangan ning dine, semane dise. Ayo. Ndak mung kono sapa ki? Bu Pangat perpekan, Bro. Nggih, Bu nggih. Napa? Perpekan. Ada Pak Bupati lho, Mas. Nggih, ada Pak Bupati. Pak Pangat ketemu di. Pak Pangat. Nggih. Ing musala. Padahal ning arep. Yo. Ayo rene kan wis. Bos. Ya, Mas. Ning arep TV. Wes tapi. Wes. Ayo. Di Haji mau. Ji. Ji. Mandi iki kan adikku ono rene tak tekok iden lho ya. Ya tinggal ini Korea kae. Ini ayo kowe kira. Masuk. Petai petukan, Mas. Oh. Petuk. Oh, edan tembe kali kula bu teng Surabaya. Ora diplok Mas kae. Yo ora. Diplok. Sampun diplok. Pun. Langsung terus dimakem. Diplok. Mbak Susi kan. Napa? Oke, niku. Tapi anu kok diplok niku, Bu? Dari Korea, Bro. Aku diplok wis. Ayo. Ki patane ora? Yo patane. Ini aku Mas. 3. Bon 3 mau mendem niku, Bu. Mau mendem. Nggih. Alhamdulillah. Wede. Kita lonto lagi, Bu. Ben. Mendem ngene. Aci. Oke. Jadi sikat. Piring ngarung. Lagi dong. Piring diwarai. Diwarai. Ayo. Ayo. Mas ayo. Alhamdulillah, Bro. Ayo. Semoga kayu nang ndi. Iki lho rada kaki. Es teh. Kula minta aqua, Bu. Nggih. Es teh. Bisa 2, aqua 1. Piringnya nih. Piringnya nih. Oke, Bu. Makasih, Bu. Rame, Bro. Pas-pasan ini rame ya.
Kerupuke nggih rentengan iku setunggal, Bu. Sing coklat, Bu, nggih. Sing satu iku satu kok. Nggih, tunggal mawon. Yo kuwi siji apa, Bro? Apa? Iya. Iya. Tu ngupuk-ngupuk gak iso-isone. Mlebu mae wong mengguri ngupuk iwak. Tapi sedoro iki yo, Bro. Nek malah kon borong. Lah ya malah kon borong. Ayo borong wae. 16 intal gitu. Yuk, patang kita kan 16. Patang intal. Patang intal. Kilonya 16.000. Yo, sekarang 16.000, jadi patang intal. Bayar intal. Tapi lele naik di ini biasanya kayak rasanya. Rasanya kayak ada malah. Oke, Bu. Dilayani dengan gue, Bro. Yo. Ya, Bro, pengertiannya. Ya, Bro. Ayo ngono. Yo, Bro. Penting negeri seni ya. Negeri seni jupet dah saya. Kok tidak pengen doa? Kok bisa? Saya juga kayaknya tidak makan, cuman saya sih jeruan, jeruan ya jeruan tak ini saya serba apa, sekarang saya senang yang di uno ini mana gak ambil awal dewe, jelas sold out. Oh iya ngomongi, masih bu gak uman, pura aja ya itu uno ya untuk yang ada langgaran ini bro, dan pemirsa-pemirsa yang pengen pesen juga boleh bro kaya nomor HP ini kaya tak ada yang ingin aneh, maet harus rontek dikei rezeki bro dari nasabah dari Korea terus hubungi nomor kae kon ngirim ning omae Bu Yuni ambek main. Terima kasih banyak ya pengasih rezeki. Ya so jikir rong sarapan ya rong jikir sarapan bro sika apa rasanya opor banget apa rasanya dor ora rong ati larang le urung iki Pak Mat Pak Mat ora iki dor Pak Mat kalau diharapkan lu halo bang apa halo bar barama tama ambek tamu yo oleh nek rene lha jelek iki to papa papa kan iki ngono yo iya yeah. Ker kerji ker lali tanggane we lali kabehane eh iki yo ije muluk ora apa bang njupuk iwak e iwak e leh kok kue terima kasih sama-sama oke bu mas ntar kalau kurang es batu minta lagi ya oke okay, bu aman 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 ya kue udah belum jangan itu stok kue udah masih bener Pak Pandor right halo ya mas yo santai sih ini nyuting sih lo nyeneng no oke okay. Lo jangan ngeplok dong pak ngeplok yuk Pak pakan ya lo bro, cak omong-omong. Pak. Cak ojo. Kalau dor. Bapak ae kalau. Ah, dengan bapak pangat, Bro. Halo, Pak. Wece. Sehat ya, Pak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Moga Pak pinarak mriki, Pak. Pak pangat. Iya. Wah. Pancen ngeten tenan kene. Masih bagian. Oh, karene nek kenal Pak Pangat bisa diatasi. Nah, aman pokoke. Lha Bu Pangat endi? Saman Pak Pangat e. Ganteng ya. Super. Iya lah. Pak Pangat. Pak Pangat itu single dong. Iya lah. Ibu di rumah Pak. Nggih, teng griya. Monggo. Habis kedatangan nggih. Habis kedatangan tamu dari mana saja Pak jenengan Pak? Hari ini pertama Pak Jaya. Nggih. Kesintam. Kesintam Pak nggih. Saniki. Saniki ganteng weh. Malah ngaten iki. Hari ini habis kedatangan tamu dari mana Pak? Dari Jakarta. Dari Jakarta. Dirjen. Dirjen Pak. Dirjen Perhubungan didampingi oleh Pak Bupati. Bupati. Bapak Bupati Arif Roma. Bemi, Bemi. Terminal datang semua. Mau ada acara apa sih Pak? Terminal diperbaiki lagi. Oh ternyata ki, terminal mondor. Ya berapa? Ya rame-rame dulu terminal ternyata apa di dandani. Terminal cepu makin semakin baik lagi Pak ge. Iya.
Ya kan ibu dewe nek enek apa jenenge menteri-menteri ataupun orang-orang penting di Indonesia mesti diajak ke sini. Datangnya ke sini, Pak nggih. Lontong apor, Pak. Fotonya semua ada. Fotonya ada, Pak nggih. Semua. Lah fotone kula mboten enten. Endi jenengan foto? Fotone video enek ceweke. Nggih, Pak. Fotone kene ndoro ku yo, nek ndoro. Ambil damis mungkin temen iki, Pak nggih. Mriki, iki ngisor Pak Ganjar wis iki, Pak Ganjar kula kira ngene, Bro. Oke. Ngene. Oh, iki masih ning Oman iki lho, Bro. Wong datang berlalu lalang, Bro. Nggih, terima kasih Pak Pat. Monggo dilanjut, Pak. Nggih. Nggih. Oke, matur suwun, Pak. Nggih. Ramai, Bro. Nggih, ramai, Bro, Pak Pangan iki, Bro. Segermen iki, ya. Segermen iki. Ini. Adem. Kita sate pangan dhisik kok nek entek aku lagi mangan ngodor. Aku kurang perak piye lah mbek kowe iki ngene sing pa itu ae seneni yo Praci. Aku iki oh bro ngrasakno mandor lho bro. Kesayangan bahayane. Nah ya enak tamane rokok. Kamu jeli nek mbek papangan kok lucu. Yo lho. Sono nek dhewe bro kan. Bisa kuwi dianu pangan jan apa? Iya pangan. Iya. Asyik. Ayam jemung. Ayo. Ulu ayo. Ulu tahan. Tahan bu. Jeruan. Jeruan. Cik senang jeruan bro. Tapi ini pakaian gurih sih. Oh, iya. Nah, berapa yang kita. Nah, kita bagus nih. Oke bro. Ayah aku ya. Lu kayak gini. Ini kayak kuku ini. Ya, gurihnya. Kayak isor kena ini. Ya. Beneran nutupi lo. Orang gue tripod bro. Awet dia. Dora kurang tak doringko. Kowe yo. Wes to, ngene lho. Wong wis yo, kowe iki yo. Iki di iki lorong tak papakno. Ah, aku nek rantek. Basi. Kok mandur sampe rantek. Wis ada. Iya, lho. Wes to. Tenang lho. Awak dhewe kan rencana jadi berperine iki. Mungkin kebingung bro awake dhewe. Enggak kok kepikiran. Apa, Don? Pangan. Pangan. Ya wis. Taksin saja. Ini bro besok mabur. Koji kok koji? Iya. Rajon kok piye nek? Bawaan awake dhewe sing ngene iki, Bro. Nek wong akeh malah gugur. Kok dheweane padu penerung akeh yo ora. Porsi dan masih ada yang membungkus. Seporsi ini gue, bro, selawinan juga sekitar ya. Ayam satu ini selawin, bro. Selalu ramai. Kulinerannya ini gue, ini bakalan jadi anak turunin dulu. Iya. Pak Pangan ada pelopornya, berarti jadi anak turunin bro. Kadang kan enek rumah makan sih yang nama, uangnya besedo. Ya tau kalau di, kening di, sate sopo. Sate Bluro lho, Pak Manto yo. Wis ning Bluro sate sapa kuwi Pak Daman. Ya sudah sedo sing terusno anak-anake. Iki anak-anake Pak Pangan karep terusno Bu, generasi pertama iki. Kamene koyo ngene. Kone menteri-menteri terus wong penting-penting rene. Sing urung rene mungkin presiden Bu. Presiden urung rene. Urung rene. Urung rene sak rene. Tapi nek sing iso nusa rene wis padha rene kan. Kasih bobet ya? Enggak, satu aja. Betul enggak ya? Tambahin aja. Aduh, cuma edo. Mana aku permahan bro? Pecel. Apa?
pecel apa mau? Pecel di bagio. Iya. Sampun. Terengah sini. Meyam-meyam. Wah, sangat pedas namanya. Ini ayam kampung belum bu? Kampung? Ini kampung Semangat? Ini lembut ya? Ayam kampung? Saya pecel lele, saya ini rotor itu ayam kampung. Pecel lele beri ayam kampung. Tapi ini juga sih, saya ayam apa? Yang potong mungkin. Gila pak. Mak dikurang. Sabun? Oh, sabun pak. Monggo dipendek. Pak, pangap ya? Alhamdulillah. Nggih. Kacim ya, ngitu ya. Nggih, monggo. Monggo. Kau ramai orang lebur, beramah tamah. Aku senang tu. Mangan yang panggon owner racing. Rumah, welcome. Rumah welcome. Ada sesuatu apa? Pelayanan sing di seneng rumah. Okay. Berarti suci. Kecil, yang dua kolesterol, aja bintina mana ini? Ibu. Sebenarnya kolesterol tidak diperamputan untuk makan banyak banyak, karena saat tempat dulu, kita ini memberi. Gerak. Enak ya. Enak. Kanae enggak apa-apa ya. Cuma kafe sih yo. Ya nang ngono kene, Bro. Ya langsung mburi ke omahe dhewe. Kan mburi kok bungkus. Kepok-kepok lele. Para umum. Asine ndor. Nek ora rame. Mungkin awak dia mau mandi. Iya. Tuk siji lah. Dia ora siji. Tetep boleh. Uang terima lagi perapakan itu siapa cok? Kan? Orang-orang Indi orang karya ke karya yang lakukan dengan ini wah, makan ya